Salom poros derek ing patunggilanipun Gusti Yesus. Sesarengan malih kita sinau pangandikanipun Gusti wonten ing Renungan Padinan GKJ Purwantoro dinten Jumuwah Kliwon 18 Juni 2021 ingkang sampun kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirto Prawito lan kawaos dening kula Daniel Kristiana Yuniati, Majelis Pepandan Bulukerto. Ayahan tetui pasamuan. Wawasan ing injang menika kapendhet saking lelakoni para rasul 21 ayatipun 1-16 ingkang mekaten. Sawise aku padha pamitan karo para pinituane pasamuan kutha Efesus, praune nuli mangkat nyabrang menyang Pulo Kos. Isuke aku padha tekan Pulo Rodos. Saka kono aku padha terus layaran menyang kutha Patara. Ing kutha Patara kono ana kapal sing arep mangkat menyang tanah Fenisia. Aku padha nunggang kapal mau nuli mangkat. Aku padha tekan panggonan sing saka kuno bisa weruh Pulo Siprus. Aku banjur padha ngidul nganti tekan tanah Siria. Ing kutha Tirus, aku padha mudhun sebab ana ing kutha kuno praune kudu mbongkar momotane. Ing kutha Tirus kono aku padha kepethuk karo sedulur Kristen sawetara. Nuli nginep ana ing omahe para sedulur mau lawase nganti seminggu. Merga oleh wangsite pangeran, para sedulur mau padha menehi weruh marang Rasul Paulus supaya aja lunga menyang kutha Yerusalem. Nanging bareng wis tekan mangsane, aku banjur padha nerusake laku. Para sedulur mau kabeh saanak bojone padha nguntapake aku tekan sanjabaning kutha. Ana ing gisik aku padha jengkeng ndedonga. Sawise padha andhem slamet, aku banjur padha munggah ing prau lan para sedulur mau padha mulih. Aku padha banjurake laku saka kutha Tirus menyang kutha Ptolemais. Aku padha tilik para sedulur Kristen sing ana ing kono sarta nginep ing kono sewengi. Isuke nuli mangkat maneh ngati tekan kutha Kaisaria. Ing kono aku padha nginep ana ing omahe guru Injil sing aran Filipus. Filipus kuwi panunggalane wong pitu sing biyen ditetepake dadi juru tulung ana ing kutha Yerusalem. Filipus mau duwe anak perawan papat sing uga padha ngabaragi Injile Gusti Allah. Sawise ana ing kono seminggu lawase, nuli ana nabi saka Yudea jenenge Agabus. Agabus mau marani aku sakonco nuli njupuk sabuke Rasul Paulus. Sabuk mau dienggo naleni sikil lan tangane dhewe karo muni. Mengkene pangantikane Gusti Allah. Wong sing duwe sabuk iki bakal dibondo kaya mangkene iki ana ing kutha Yerusalem dening wong-wong Yahudi lan wong kuwi bakal dipasrahake marang bangsa liya. Bareng aku padha krungu sing mengkono mau, aku lan para sedulur kabeh nuli padha ngandani Rasul Paulus supaya mbatalake enggone arep lunga menyang kutha Yerusalem. Nanging Rasul Paulus mangsuli, "Ya gini kowe padha nangis lan ngrimo aku wis cumadang ora mung dibondo wae. Malah senajan nganti dipateni pisan, ana ing kutha Yerusalem krana Gusti Yesus aku lilo. Aku padha ora bisa ngeluk karepe Rasul Paulus. Mulane aku mung padha sumarah karo muni. Muga apa sing bakal kelakon kuwi kersane Gusti Allah." Sawise ana ing kono sawetara dina, aku banjur padha ngringkesi barang-barangku lan mangkat menyang kutha Yerusalem.
Ana sedulur Kristen sawetara saka kutha Kaisaria sing melu ngeterake aku sakonco menyang omahe Manason sing arep padha tak inepi. Manason kuwi asale saka pulo Siprus lan klebu wong Kristen sing kawitan. Mekaten sabda pangantikanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika sedaya tiyang ingkang ngestokaken dahipun Gusti. Haleluya. Amin. Para sedulur sing ditresnani dening Gusti. Jaman pandemi COVID-19 iki ora mung sekolah online lan rapat online. Pangabekti pasamuan uga ana sing katindakake cara online. Siaran saka gereja disiarke lewat YouTube. Lan warga pasamuan melu kebaktian saka omahe dhewe-dhewe liwat HP-ne. Nindakake pangabekti online sawetara mangsa ndadekake pasamuan kangen swasana nalika bisa nunggil bebarengan. Sapanggonan ing papan pangabekti lan ngabekti. Nanging awit protokol kesehatan menging supaya ngendani kerumunan kanggo nyegah penularan lan penyebaran bibit sesakit COVID-19 kapeksa pangabekti ing gereja isih diwatesi dhisik. Ayahan tetuwi marang pasamuan bisa dadi sarana raketake patunggilan pasamuan kang durung bisa bebarengan lumpuh ing kahanan pandemi wanci iki. Tetuwi iku ateges ijen-ijen utawa wong loro utawa telu sowan lan metuki warga pasamuan ana ing omahe dewi-dewi. Mesthi wae kudu netepi protokol kesehatan. Kudu nganggo masker, tangan diwiciki, jaga jarak, ora salaman apa maneh rangkulan. Ing lelakone para rasul, kacaritakake pakayane Rasul Paulus lan para rasul liyane. Anggone tansah ngupaya bisa pepanggihan karo pasamuan ing ngendi wae. Saben-saben ngupaya supaya bisa ketemu, ndedonga bebarengan, kabar kinabaran bab kahanan pasamuan lan ngudi apa kang dadi timbalane Gusti. Supaya kaestokake ing tata urip pasamuan. Tetuwi iku ora mung mampir nanging pancen merlokake sowan lan mahargya pakaryan sih rahmate Gusti Allah ana ing satengahing urip pasamuan. Para sedulur sing ditresnani dening Gusti. Ayahan tetuwi ora bisa digenteni mung salam. Naskah renungan utawa rekaman padinan sing disebar liwat WA grup utawa medsos liyane. Wis sawetara mangsa pandemi iki ana, saiki wancine nindakake patuwen pasamuan sing luwih kerep maneh. Amin. Sumangga kita ngaturaken pandonga wonten ing ngarsanipun Gusti. Duh Gusti, wonten ing satengahing pandemi, kasagedna kawula nelakaken rasa tresna lan kangen dhateng warganing pasamuan kanthi patuwen. Kasagedna ugi kawula tansah nengenaken protokol kesehatan ing patuan ingkang sami kawula tindakaken murih raos tresna lan kangen ingkang wonten ing kawula sami saged mlampah sesarengan kalian sikap waspada lan tansah njagi kasarasan wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Mekaten renungan padinan ing dinten menika, sumangga kita tetap nindakaken protokol kesehatan wonten ing pundi kemawon. Mugi kita sedaya tansah katepihna saking sesakit mirungganipun virus Corona 19. Gusti tansah paring berkah dhateng kita sami. Amin.